Apa enek dibayar 700.000. Piye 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 piye? Piye piye? Balik ning nek nek nang Indonesia piye? Nek tak balik ning ngene. Emang ning kene luwih rekoso kerja ya. Ibaratnya kan nek wong Indonesia kerja ning Indonesia misal usung-usung apa kan santai karo rokokan sik iso wae luwih santai lah, ritmene kerja ki luwih santai ta timbang nang Hongkong. Terus luwih penak lah, misalnya dalane ya mek lempeng. Tok ning kene kan munggah mudhun building, ngangkat-angkat lewat lundakan ngono kuwi. Tapi nang kene kan di kerja 2 jam usung-usung wong pindahan 350 ngono kuwi kan. 2-3 jam wis bar, ge bayarane 350 Hongkong dolar. Nek di Indonesia nek 700.000. Apa enek kerja ning Indonesia sing bayare 3 jam 700.000 angkat-angkat padha ngono kuwi. Kan angel banget. Nah, kudune ade nerimone mikire kan ngono. Nah, kuwi terus entuk duit ya diirit-irit lah bicarane. Mangan ya saeneke, aku nenek aku ora bingung mangan. Nah, aku no ora duwe isin aku. Enek mbak-mbak ngono iya, mbak jaduman entuk info apa-apa bener omonganmu. Jaduman, assalamualaikum mbak, iya mbak, oh iya ketemu ini, iki lho mas, panganan mas, ra isin tak pangan aku lupa. Yo tiga iyo, gitu kadang enek wong slametan mas, anu iso ujubne ora ndongani saiki-iki mas, tak dongani sak iso wis pokoke tenanan tak dongani entuk mangan. Timbang tuku 50, 70, ya toh. Karek ade kreatif orane. Lho kan diwehi to, ora njaluk kan. Iya. Nah, iya diwehi, ora apa-apa nek diwehi. Apa? Lha emang uripku biyen gak ngono ya ngono padha. Nggonku malah nek arek prei wis males nggo panganan mulih. Tasku bakulan jamu isine panganan tak pangan seminggu. Lho blendrang ngopo gorengan ya tak ngertene. Tak pangan ya wis panganane ngono. Ya piye meneh wong anjene. Kecuali ada nyolong, ngerampok, nyopet lah itu kan beda urusan. Ini kan diwehi, ditawani. Iya. Oh, neng Victoria cah lungguh-lungguh ora Victoria tok sih neng ndi-ndi nggone salah ben titik neng Hongkong. Nek gelem awake dhewe menyapa orang, muni ngono prayo susu sak troli bek e. Panganan tok jare nek gelem kreatif. Jarek wonge jane ngene sampai keluwen ki jane. Ya kan minimalnya kan iso nyelengi lah ge mangane dhewe wis trimo. Nah, kuwi. Mangane kan kadang-kadang kan yo mangane nek ndelok mbak-mbak yo uripe ID saka mereka. Mangane kan terus nek saiki mereka susah piye telepon keluargane yo gak iso telepon aku kan ngono lho. Padha ae. Ra iso ngewangi ngekei duit. Ngewangi dicurhati ben atine rodok plong karo lega kan. Mas wis sarapan durung? Wis ngopi? Mas, ya wis ngopi apa gurung? Aku ora tau ngopi Mas iki kene. Dolen-dolen lah rene. Omahku sing ning kos iki to, Mas. Heeh. Tetep ya apapun lah. Iya. Sing kena dadi wong butuh ade ora keluwen. Aku saiki rada tak rem Mas, karena sengaja sing apa ditekoni menggeh-menggeh paling minggu-minggu iki rada tak rem. Ya ora apa-apa. Paling mungkin awit neh rada terus neh. Paling ngaruh wayahe kon leh mempeng leh ndonga sik. Ya. Ya ngono. Iya. Neng kene motone ngingeti barang-barang. Aduh. Ya wis mok nyatakno kan. Omonganku kan duduk omongan kecap kan. Omonganku kan ngono nyatane. Surat sing penting kan ya kan dirimu ngerti bahwa segala sesuatu itu Nek arek dhewe sak karepe dhewe ya piye asile, nek arek dhewe njogo supaya wong gak lara ati kan ya dibatin wong iku rezekine mampet soalnya. Iya sih. Ini kan kudu aku selama ngerti dhewe lah. Kerja ning Hongkong ki enek siji aku wong sing ketoke kecewa ambek aku siji. Ya wong paketan. Yo nek misale nek iku kan ora masalah kan, jenenge penggawean kan kadang yo kesel, kadang yo menggakno ki jadwal tempuh perkara niku. Nek iku gak masalah. Nek iku gak masalah nek menurutku. Mari ngono ki tak sopo ki ora gelem lho wonge. Terus aku kan yo perasaan dhewe to mbane. Ini wis nyelondo-nyelondo. Sampai saiki jek tetep tak sopo pertuk, tapi pas terakhir cethuk nang toko Indo ke wonge maskeran ngono terus aku yo rodok ra patek tak taruh ngono lah ngono. Ora apa. Padha wis tak taruh terus pokoke mau yo saurane mari gak koyo biyen. Wis bedane nemen. Kadang yo nyauri, kadang yo mik yo ngono tok. Ora apa. Yo wajar. Siji loro sing gak seneng iku kan wajar. Anu, model iki kok cemburu kerja, Mas. Bukannya aku ngapi-ngapi aku kadang ya. Lah kan aku toko-toko Indo ngendi-ngendi kan aku wis seruh to. Sak ujung Hongkong nganti ngendi-ngendi aku wis hafal lah dalan. Tempat wis hafal. Ya kan aku kadang melok gogo fan ndekne ngono kuwi. Nah, dalah aku ora iso mbagi wektu. Aku melok tetep njukuk kerjaanku sing tak eloni kuwi ya sing ngekeki tempat tinggal aku sadurunge aku entuk ISS ku metu. Mikirku ngene, pomo ki aku njukuk sing anyar iki, gugu fan iki wis tak eloni jane aku saurung-urunge iso bagi waktu selama sebulan setengah mungkin. Ndelalah jenenge kirimane tempuk, gak iso. Tetep tak berne sing tempat tinggal to. Nah, akhire kuwi gara-garane ngono. Dia rada piye ngono. Jane menak masalah duit, masalah apa jane. Yo. Dijogo. Nah, awakku iso tak dadekne loro kaya angling Darmo ngono kae. Iso nggarap loro-lorone. Tapi parah tenan, ketika ngomong iki beda banget karo Indo. Ketika awake dhewe gak nyalai wong, kayak gelem kerja, gelem obah ngono ae. Kadang ditelepon wong dhewe malah kadang amit malah dadi royokan wong karo wong ae. Ono yang butuhne, kono yang butuhne. Kadang sing butuhne padha butuhne ne tukaran karepe dhewe gara-gara awake dhewe. Karena yo lumayan penak main ini asal gelem obah nih. Ya kayak ceritaku ya. Gelem obah no malah dibutuhne kadang ade. Ini kan di beda nang Indonesia mempeng yo apa ya tetangga ya ngono. Direwangi turu pom bensin barang. Ya pokoknya wis dinikmati, disyukuri, dilumpukno. Ora usah boros-boros. Engko dene wayahe titi mongso dirimu dikongkon mule kan minimal. Aku ra wong kene aku. Aku ra mulih. Lho, aku oke aku kene aku. Aku gak apa-apa aku. Ra wong kene aku. Besok anakku tak gorene. Ketoke nek dinggo bocah. Ya salah. Ya salah. Nek kowe nggawa anakmu rene iki ya salah. Dadi duwike gawe nyekolahno anakmu nang Jepang. Ben dheke nang kone ora kaya awakmu ngene, sekolah ditata sing genah. Ngono. Aku gak Mas ya, pomo oleh ya. Amit. Cara Gusti Allah ki yo ibarate yo sik paring tulung mbek aku nek bukane aku jane aku yo syukur Mas. Wis sampai telepon duwe niatan telepon ki jane ndelok videomu ya ora sengaja YouTube ndelok video nek metu videomu sing curhatan Iki gurung dikei ati ngroko rempolo lah wong iki metu sik tak ndok ye. Lah delok ya kepikiran tak jangkrik wong iki ya nulung aku tek spray. Alhamdulillah aku saiki yo nek ISS iso manggut. Modal aku yo ora modal, modal wis balik ya ya kae. Semari ngono wis untuk hasil. Sik tak ngubungi wonge lah, tak cerita-cerita info lah. Ya wis wujud syukur lah ibaratnya. Ngene iki lah pomo Gusti Allah ya wis syukur lah ibaratnya ya. Pomo Gusti Allah sik mari udalan ya. Jane rencanaku next level kuno ya. Aku pomo dadi wong kene ya golek bojo ya wong kene ngene. Kali ngono wis tak selidiki Mas. Kan yo aku koncoku kan yo oke wong-wong independen kene sing wis suwe-suwe. Ngono kan yo akeh sing wis 20 tahun nang kene. Ngono kan yo enek. Akeh. Nah, akeh wis bojone yo wis pegatan yo enek. Bojone wis mati yo enek. Enek. Enek sekitaran wong 5 lah, nek gak wong 6 lah. Wis mbok gambar ah. Nah, wis tak kayak wis njaluk-njaluk info ketika mereka lah kan aku telaten mulai otomatis kan wonge kan yo model-model wong free ngono kuwi lah, maksudnya wong gaene metu ndo ning bar kadang ngono iki. Ngono tak ajak cerita ngampe esuk mulai MTR buka ngono kuwi yo ning pinggir dalan ngono iki cerita ngene piye yo wonge rokokan. Enak nang kene iki ya luwih enak ngene. Wis ceritane lah. Wis permanen, wis permanen. Kowe ngerti, dhek wis permanen. Engko ngendang urip njobo, ngundang urip njobo. Wong KTP-ne duduhne kok ngantekan iki lho KTP ngene iki. Oh palsu KTP-mu yo, ora palsu piye wong aku ke wani buka toko Indo, wani gawe paket usaha ngene iki nek ora yo izin dhisik ning Wancel, lha iki izinku. Iki ngono. Oh, mbok pancing, mbok pancing. Mbok pancing metu. Ya tapi gambarannya yo enek kabeh, maksudnya bukan dia orang jobo, kan yo ngerti lah maksudnya wong jobo kan bedane wong. Lah wong dhek wani kerja ning restoran. Ndek kapan ke lho? Mesakne sing anu cuci piring lho, kecekel nggonku. Lah aku yo pegel to karo Pak Dewi kene iki repot-repot tok. Capencing. Sik tok tak jawab dhek kan bahasa Kantonisnya lancar kok. Sik tok Pak sengaja tak jarak jen diingi kae. Pi padha-padha cah KTP-ne omong-omongan kok. Sengaja tak jarak ben. Aku terus aku mau ngajak ngogel aku. Wih, ngajak ngogel tak umbar ya Pak Dini. Baru malah ngomong, saya pencing ngekakne wong akeh. Baru tak uncalne KTP. Nyah iki lho. Iki ngusuhi wong kerja saiki nek usaha aku bangkrut ngene piye. Kok rusuh ngene. Oh iyalah anu lah. Nek musuh wis tak duduhi KTP ku ngono jen. Wah kowe ngene. Peh sisihku restoran nenek wong Indo terus aku mbok dikirone wong kerja wong US wong Indo. Malah genti tak kono jen. Aku ben aku semua mangkel. Wis pok kudang ya, pok kudang terus throw it tadi. Heeh. Nah, baliknya ya ning ceritaku. Apa mau entuk ngono kuwi ya mbuh sapa ngono ya. Bukannya arep jahat terus ngepek KTP enggak. Aku kadang iso momongan mbek bojoku. Kan nggo masa depan anak barengan ngomongno ning kene dadi wong independen tetep bisa mulih, tetep bisa balik rene. Besok nek anak gede yo gak mengesampingkan bagaimana ekonomi Indonesia engko bakal luwih elek ngono enggak. Cuma kan dhek iso ndek pilihan apakah pengen hidup nang Indo apa pengen hidup nang Hongkong. Soalnya nang Hongkong ki menurutku uang sing KTP Hongkong ki menak lho menurutku ya nek aku ya. Gambaranku yang ndek usaha tuku Google van, tuku mobil, ngono-ngono kuwi penghasilannya akeh lho. Aku ngerti dhewe wong guguran sing tak eloni. Dhek jering muni ngono kuwi ya. Ya kene dhewe ya pelaku usaha transport ya ning Indonesia. Iki bedane aduh nggih banget. Nang kene nyetir dalane searah mek kalek ngetutne lajur-lajur tok. Sijine ngono sekali sak jeringane 150. Kuwi ming TST boro ya mati. Nah, kayak mongko nek pomo ade gelem ngebut Ini mesti 1.500 nutup malah jare Ahmad iki. 1.500 iki hanya setengah hari apa nek nek win di truk iki iki lah aku lho iso 32 nek gelem ngoyo 5 dino. Ya ngono-ngono. Nek kuku van cilik yo setidaknya entuk lah nek 18, 22, selawe wis iso entuk hitungane santai. Kadang you know ah, Hong Kong people sometimes working lazy ya, different with our people like Indonesian driver, like Pakistan people driver, different lah. Hong Kong people sometimes lazy ya. We lazy ya iso entuk semono. Aku wis tak omong really, really aku ora percaya ngono. Ya really brother. Ya you know believe with me. Really? Ya. Saya ngomong. Tapi secara tenan tak selidik-selidiki koyo aplikasi Google ngono maksudnya aku lho sering order-order Google Flight ngono wis wis pokoke lanyah lah kon kirim-kirim kon apa ning dadi wong Wis iso awakmu ya? Wis wis suwe ket sasi ning Hongkong ae. Pokok sing iso bahasa Inggris, driver iso bahasa Inggris ya wis iso aku. Pokoke nek wong bahasa Inggris wis iso kerja. Ya wis sesuk. Ya engko sesuk tak goleki lah. Wis intine tak sesuk tak goleki. Ana-ana gawean. Nek bahasa Inggris, nek bahasa Kantonis wis sik sik 1% paling. Oh enggak lah bahasa Inggris, anu Kantonis tarae. Terus wong Cina sing bahasa Inggrisnya kagok-kagok ngono kae. Iya angel dirungokne gitu. Nek wong India, Pakistan, Bangladesh aman ya. Nepal no padha sih menak dirungokne. Cek bisa dipahami ya. Terus cah nom sing kulino bahasa Inggris, cah Hongkong sing kulino bahasa Inggris yo yo menak dipahami. Cuman nek sing kadang wong enek to sing rada tuwek setengah umur nek kagok-kagok nek bahasa Inggris. Wong Hongkong sing ngono kuwi kan enek. Iki ungel kadang ngrungokne. Wis mantap. Wis belajare wis akeh. Belajare wis akeh semakin semakin suwi ya semakin pintar dan pergaulan semakin lebih lebih diseleksi lagi karena sekali lagi urip nang njaba kan apa jenenge sembarang kalir iso mlebu, tinggal sing mlebu positif apa negatif kan ngono to ceritane. Nek suwe-suwe kan yo wong ceritane wong paper iso duwe bisnis karo usaha ya nek engko tak ceritani level iku lah. Level di sana kan dirimu wis ngelihat, wis delok gambaran dan sangat memungkinkan kan. Nanti levelnya levelnya seorang paper iso dadi residen terus akhirnya duwe bisnis ya enek levelnya. Enek juga cerita itu dan itu ceritane nyata dan engko nek aku cerita mesti awakmu roh. Sing tak omongno sapa iku awakmu ngerti. Dan kamu bisa ngelihat. Intinya di sini tuh kesempatan masih masih sama. Kesempatan itu tidak tidak pilih-pilih. Sopo sing sregep, sopo sing iso mikir, ya iku sing bakal oleh dalan. Tapi semakin gak gelem mikir ya wis dalane buntu terus. Intine ngono, nggak usah kuatir. Ada hal juga aku juga prepare, aku yo nyiapno gawe awakku dhewe supaya gak ngene-ngene ae kan. Nah, intinya kan aku ketemu dengan dirimu wis dari Indonesia. Artinya set set up-nya itu udah sebelum nyampe sini sudah terset up dan dirimu sendiri menyadari, membenarkan dan memang potensi besar. Sing jelas yo kekancan iku kan kalau bisa yo nggak akan berhenti karena sesuatu hal. Intinya kan di situ. Bagaimanapun posisimu wis ada di sini, wis iso golek dhuwit, wis wis merasa apa yang mbok usahakno iku wis iso balik garek ngunggahno level. Kan itu tuh persoalannya kan itu. Dan kita Iya, Mas. dan akan terus gitu loh ngunggahno level. Nah, ketoke wis penggawean wis ngenteni iki. Wong curhat-curhat wis arepe moro. Wis Oke. ngono ya. Oke. Semangat, sehat selalu ya. Lanjut ya. Matur nuwun, Mas. Iya, iya, Matur sehat nuwun. selalu. Yuk, yuk. Heeh, bye bye.